jenengmu seneng tenan. Senenge? Ya ngene lho, dalang larise ora umum ngejak aku lagi ping pindho iki. Terus tak cateti wis dalang paling medhit sak donya iki Minto Darsono wae. Ora tau ora tau ngejak aku. Pisanane ning gunung kuatise ra umum. Ngene lho Mas. Kowe tak ujek-ujekke lho padahal kowe iki Mas tak dukung. Jenengmu wis tegese wis apik lho. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa Mas? Minto Darsono. Lho, min ki minimal sesasi tanggapane ping 35. Terus? Ya ra. Toki tata kramane isih kenceng mergo kejaba dalang iki uga kades. Lho rungokno, bocah-bocah iki jejer maido aku. Dalang sak Indonesia sing paling lurus jujur iki renek liyane aku. Duit ora tau nyekel byuk ketubyuk ning wong wedok, apa aku ora seneng kok ya golek dhewe. Kuwi biasane walian. Walian piye? Mbok omongke iki walian mergo tempe kae ora diwalik ya gosong. Ngono, iki tutuke ra jenengmu. Tutuke. Darki darbe keluyan singgene ayu-ayu. Lho delok ayu lemu. Lho, lemu ki lemah lembut, murah senyum. Oh, mula awake lemu kuwi darbe keluyane Pak Minto Darsono. Saya tuwa saya brai. Ya ra. Ya ra, ayo. Saya tua saya brai. No ki nonton pawakane. Sik, Reng. Kowe iki lek mutitis lho lek nyawang aku. Loh, aku ngerti sadurunge winarah. Berarti arep mati barang ya roh matiku tahun iki, dinane iki, wulan iki ngerti. Aku ngerti ning ora tak kandhake kowe ku ndak siap-siap. Wah iya. No ki lho ki nonton pawakane senengane royal. Royal ngerti? Ora. Golek kesenengan. Kesenengan ki apa? Hobi gandeng kowe dalang, hobimu nglumpukke wayang. Nglumpukke gamelan, nglumpukke demenan. Sik iki sing ra penak. Nglumpukke demenan iki sing ra penak. Demen ki apa? Seneng. Seneng demenan kesenengan kowe nglumpukke kesenenganmu apa? Aku dudu perjelas kesenenganku apa coba lek pancen wasis. Loh. Lah sing ngerti sapa? Wong ki kesenengane dhewe-dhewe, Mas. Ayo, senenganmu apa? Wong wedok. Nah, ora usah dadak. Tegese senenganku wong wedok ki senenganku mung ibune cah-cah liyane ora kegagas. Lho sing munike yagamu lho. Sing munike pajakmu lho. Ayo bene wong cah kowar kabeh. Nggih. Iki beda meneh sing dirembuk. Iki aku lak pribadine dhewe sing penting nderek syukur Pak Sunardi. Ya. Inilah tipe orang-orang yang kuat imannya, setiap diberi apapun selalu bersyukur. Orang yang imannya tebal tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Betul. Iki do dirungokke. Mula lek kena coba, kena alangan aja ngresah. Gusti Allah nggone paring coba marang tita iki wis diukur kekuatane. Sasi ini rame ora masalah sasi iki Desember sepi ojo ngesulo. Ayo ngomong kabeh iki ya do ora ngrumangsani lek awake dhewe iki nyambut gawene wong nyambut gawe musiman. Gumantung swasana. Nah, sepi aku ya sepi. Sepi kok ngesulo. Kancane akeh mula yen sepi gemaro menabung. Betul. Kanggo nutup yen rame gemaro menabung kanggo nutup sing sepi. Ning sindenku iki sregep nabung kabeh kok, Mas. Kaya apa? Le sregep le ramo nger entuk tanggapan kisuk disisihke. Nggih nyicil tabungan ning Mekar. Opo utang kabeh iki? Ayu-ayu hobine utang. Loh, hutang ki penyemangat loh, Mas. Hidup zaman sekarang tanpa hutang dan kredit hampa. Lah. Ngono wis.
Pokoke Mula syukure Bapak Sunardi ki ora mung kanggo diri pribadi, ning bener-bener pengen nyenengke wong tuane sing panjenengane bukase ki sing gembol, sing nglairke, sing gedhekke nganti sing minterke, nganti sing dadekke kaya ngene iki. Mula tetep eling karo wong tuane. betul ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al janatu tahta aqdamil ummahat. Mula yang kanggoku Mas, sejelek-jeleknya ibu saya itu adalah surgaku. Sejelek-jeleknya bapak saya itu adalah pahlawanku. Nah, dirungokke kuwi Agus, Jaipong ya aja wani karo wong tuwa. Dituturi pagah, biyane mendem awak-awakku dhewe, duit-duitku dhewe. Lek modar mbuh kowe lek ora gugu. Mula ngati-ati aja sok sulaya karo wong tuwa. Kelangan surga lan kelangan pahlawan. Nah, Mbak Lucy timbalana, Mas. Aja lise angkrem kok. Heh? Lucy angkrem. Lho, Masuk- kek delok. Kaya jago to. Arep ngadeg dibanyoni saiki. Waduh. Lho, ae diiringi apa no? Ha, diiringi. Niki kan derekne senior. Ya mesine nggih diiringi sing halus-halus. Piyayi. Wah. Areng ngarani gareng tuwek wis senior. Lho, mboten enten istilah tuwa. Kabeh ki enom awekne sing penting siji ora ndelok KTP. Loro ora ngitung umur. KTP fotone KTP jenengan sampean tingali foto KTP ki welek tapi seumur hidup to. Makane rasa didelok ben awet enom terus. Lho, Aku ora tau ndelok KTP kok. ya ora usah. Ilang kok. Diringi perahu layar, Mas. Kaya apa? Mbak Lucy Brawan ben jumeneng. Yuk, kaya apa? Dados. Wes kono ki petuk para senior-senior. Wah, iki ora mung senior kawak-awu. Nyapa tetang gayamu barang Tegese wis ora mung senior ning ya sugih pengalaman, sugih mentale wis kandel. sugih daging. Apa kowe daging? Iki cara piyayi loro iki cara pacul wis pacul gerang kabeh. Oh. Klebu sak dalange. Iki daginge wis poel. Ora powel. Powele mburiku iki barang wis powel. Aku sakjane gak seneng ketemu Dalang iki ora sok poel, dalang iki nglungsungi. Nglungsumi. Kan biyen apa gak nglungsumi ae? Malah paling merampang tok. Enek parian. Apa? Mangan gedang diki terbudeng. Apa? Enek dalang rada gendeng. Gak seneng blas aku ketemu wong iki tenan. Aku seneng oleh kabar. Ana gedang cacahe loro. Ana gedang cacahe loro. Ana dalang kurang separuh. Tegese 100 ora genep. Ana gedang dideleh amben. Apa? Keplenyok. Hah?
Apa ora Ngeblenyak. ambene apa ora dienggo turu? Lah yo, ambene akeh tinggine. Mbok liyane amben apa ora Liyane ngono? amben. Lho, Hari gini yo amben. Spring bed apa piye kono? Wong Sik to. dalang laris kok turune amben. Lah iya. Lho spring bed. Sofa. Amben apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri deh, nyauri. Biasa. Waras kok. Waras? Oh, berarti rumangsa lek ngono. Apa to? Lah ngaku waras kok berarti saurunge gedeng. Oh, aku ora ngarani gendeng lho. Lho. Bapak-bapak ki pimpinan lho. Kok iso bonek ki Pak Minto gendeng? Alah, Dik, alah. Anak buah apa? Pak Minto iki dalam kok gebonek ki Pak Minto gendeng. Dia nang musuhku, Lah musuhku. muksa ya musuhne ora kena kowe ngarani Pak Minto gendeng. Waras iki pirang dino. Pak Minto ora gendeng ya. Lah terus apa lek ra gedeng? Lah takono dhewe. Ya. Ya, Mak. Ning lek diukur timbang dalange cara gendenge akeh kono. Sapa? Yo jelas akeh awakmu wong wis macak apik-apik. Monggo pasuryane ya becik dadak dicelorengi nganggo putih apa ora wong gendeng coba. Saya ini tipe orang yang enggak sombong. Lah kok ora sombong? Di balik corean saya tertutup wajah yang ganteng. Aku ora kepengin gantengku dingerteni wong liya. Cukup garingnya saja. Iki wong ora sombong. Loh, you know? Oh, ngono. Lah ta. karo dene sing ditokne ya ora waras nek kon ngacak. Karo meneh aku ngene wani ngadepi wong liya timbangan Lah. iki bagus-bagus sing ketok gur sengele tok. Ayo. Diomongi. Ayo ya ora. Gentleman, Bu. Kedelaku. Kowe tak ngono. Mbok ganteng ki minta Darsunu ki. Darsono. Darsono. Kok sungu? Darsono iki. Tapi ngerti lah nyapa merga. Ciri-ciri orang tidak waras. Apa? 1. Berbicara sendiri. 2. Disaur-sauri dhewe. 3. Jogetne tangan dhewe. Kamangka sing ning ngono kuwi sing bengi iki sapa? Ning Sik, aku tak tekok. Terus lek dalang wit sore ora entuk ngadep debok, ora entuk ngomong dhewe. Coba rungokno kupingmu. Aku ora ndek kuping kok. Terus karepe piye? Apa aku ki dalang wayang wong? Ya ora piye-piye ngono lho. Lah, sik to Mas. Sik, anu Pak De. ah, Lah tapi ki yo dalang ora ngadep rono, lirik sindene ngadep rono. Ngono lek aku golek vitamin. Aku ki wis dadi paugeran aku lek ngantek lirik sinden. Kuwi jenenge najis muga landoh. Padane sindene kirek apa piye? Lho, ora perkara kire. Neng itu kan bukan mukrim saya, ngelirek ndak oleh, lek ngetke oleh. pancen sindene dudu mukremu nek saiki lak musime. Musime apa? Lah yen mangku sinden. Pak De njen mirengke to lek lirik ora oleh, nek ngetke oleh. Yo to ngene iki. Ngelirik ki mesti nepsu lek ngelirik. Ning lek ngingeti kuwi dilandari ikhlas mung sak derma kepengin ngerti ndak berdasarkan nepsu. Ning lek ngelirik kan nyolong-nyolong. Iki bener iki, bener. Tak Seneng. kira. Seneng enek sing belani kowe. Bengi iki. Lho, Seneng. logika Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa mergo iki tanpa didasari nepsu. Iya. Ning lek ngene iki kenene mesti, beh, sendene ganjing ayu-ayu. Mesti ngono. Iki Ya. iso jawab ngono mergo wis tau nglakoni. Pengalaman. Tak belo kowe. Sapa sing urung tau lakoni? Mbuh. Nek ya ora apa-apa trae Pak De, ya lumrah ae wong Pak dalange ganteng, terkenal duwite akeh. Lek roh cewek ayu ra pengen ki berarti ra normal. Lah kuwi lho, Iya, kuwi lho, bener. kuwi ngerti ya. Wong ki lek wong lanang cetuk wong wadon kok ndak demen kuwi wajib dirawuhke Pak Purnomo. Jelas ora normal. Kuwi. Wis to, batine, elah aku ora butuh liyane bojoku. Anak wong ayu sing kaya ngapa pipine mining-mining, aku ora butuh gombal amoh. Gombalan. Wong lanang normal karo wong ayu, ora demen apa picek matane. Iki wong lanang jujur ngene iki. Sing mbok bela ki sapa? Wis pokoke aku tak belo kabeh. Aku seneng kok yen ana wong padu seneng kok. Pokoknya malam ini tuh kita semangat 45. Apa? Karena nopo nggih? Luar biasa saya itu kagum kalih Bobo Suwadi. Sunat. Bapak Suradi. Biyen biyen saurunge KTP-ne Suwadi.
Bapak Sunardi. Nggih jane kula pun ping pindho ditimbali belione, tapi lali aku lek sunat. Ping pindho. Pindho Aku kok ora hafal. Aku lek ping pindho kok ngoyo to wisan. Lah nyapa kok ngoyo? Embuh kok ngoyo ngono wisan. Mesti rono lho playune anak jak omong. Gelam. Nik. Dadi ngene, napa nggih Pak Pak sinten? Sunardi lho. Sunardi. Mireng kok gak? Iya. Sunardi. Nah, Pak Sunardi niku dalang kondang saantero jagat wis diundang sedaya. Gitu Pak Dik. Jenengan seksine piyayine lejan. Masalah sederhana, mendel, ora dayan tapi wah ngene ne. Stemelas ngene iki mah aku seminggu wis lunas dadi mangkat ayo dengkleh, ora bayaran. Nek aku ngomong lho, dalang kok iki sing terakhir iki dalang iki jaluk lelaki iki Apa? iki dalange sapa? Suminto, Minto. Lah iya Minto Darsono. Darsono. Minto Darsono ki njaluk lelaki. Kok njaluk laki pito? Minto ki njaluk Darsono ki lelaki. Darsono. Biyen wong tuane njaluk anak supaya mijil wong lanang. Lah iki Minto Darsono njaluk lanang. Oh. Jadi njaluk lelaki. Nah, mulai. Dek wis dasare dalang ki senengane ngono. Sik. Ngono kuwi. Lek ngomong aja ndadekke tanda tanya. Ngonoan ki apa? Ngono kuwi pokoke. Sik kowe demen ra? Demen ra? Ngonoan. Ora demen ya ora normal. Lah iya dene kok dadakno maido. no. Wong urip ning donya direwangi menteleng celer ning ngisor lampu karo. Yo. Sing digoleki ki yo ngonoan kuwi ndeng. No. Ya, Clok. No. Gel. No. Tak genahke ya no. Heeh. Aku angger kepethuk Darsono ngene iki aku. Ki omong ora. Aja nganggo layar. Lelaki ora nganggo layar. Yen nganggo layar wis beda tegese no. Sik iki rada bingungke. Lelaki aja nganggo Layar. garis miring. Heeh, yen nganggo garis miring tegese wis beda no. Garis miring laki. Nah, kuwi ora masalah. Nek Ah. kok kei layar. Lah kuwi. Kuwi tambahi N meneh. Wah, saya kisruh kuwi. Lah kok Hah? Aku melu Pak Minto iki yo pinter ya aku ya. Aku padahal wong alim lho. Nah, tembange Mas diaturke sik Mas Gareng. Napa, Mak? Nah, iki ana pundutan bajing loncat. Ah, Nah, niki. Ngapa lho enten Pak Dik ora sing alus piye? duel panjenengan karo Mbak Lucy Brahman. Duel. Kok duit? Lah apa? Duit. Kok duit? Duit ki lek alusan. Krana kowe wis nyebut layar laki ki duel. Oh iya. Balik rono neh. Ngomong ning nang iki demene ra ilok-ilok. Loh, normal ora demen ra ilok-ilok. Goblok. Iya ya. Nggih spesial Pak Nardi. Ibu kasih. Ibu kasih, mugi tansah panjang yuswa. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Kuatah rezekinipun. Amin. Tambah lancar panene melimpah ruah. Amin. Ya. Bos ya. Iki bajing loncat nganggo bawa apa langsung? Langsung mboten menapa. Engko ora gelo. Lusi ora. Engko bareng dilangsungke wonge apa-apa mbok aja sakdek-saknyet, mbok aja langsung, mbok ya di sayang-sayang dhisik ngono. Bawa mumpung sing gendar Freddy iki titis. Bocah iki lho ning ndi eneng, dalang sapa-sapa deloni. Dalang sapa-sapa melu jane kowe iki. Dia gendera dhewe ora. Ayo Mancala Putra, Mancala Putri kok kuwi. Kalih di dangi alun-alun. Aku selali ya, Bu. Ya, kayak apa?